rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi riwayatin kana asaihu a'ma. Pada ayahu fakana basiron bi'idnillahi ta'ala. Wa fi riwayatin lan indal sijine riwayat kana ana sapa asaihu wong tuwa iku a'ma wuta. Sapa sisih yakni sah sing dimaksud niki nggih niki Hubeb. Jadi maksudkan asih iku amah. Pada ayam mengkono ngundang sapa Rasulaini ing sah kakana mengkono poseno kubasiron bisa ningali sakal biidznillah ta'ala lan idine Allah Subhanahu wa taala. Wa kana lan ana biya ing dalem Madinah sapa malikun ratu yukalu kang diucapaken lau kedue jenenge ratu apa Abtaihisa, ratu Abtaihisa. Wa kana lan ana sapa si Malik utawa Abtaihisa ana kumiku bari muluki Yunani setengah saka gedhe-gedhene ratune negara Yunani min ubadil asnami kang saking tukang nyembah brahala. Wa mangkone teka pal khabaru riwayat ilai maring si Malik. Wadaya mangko bumi pada mangko ngundang sapa si Malik ada ini ing iki Rasulaini pakola mangko nuli gawe sapa si Malik man antuma man iku sapa antuma ta sira loro Rasulaini utusan Nabi Isa loro ne pakola mangko nuli gawe sapa Rasulaini nahnu ta ingsun ku Rasulani utusan loro min Isa saking Nabi Isa alaihi salam. Kala mangkonuli dawuh sapa Malik kala mangkonuli dawuh sapa al Maliku ratu wa bimalan kan apa jitu kuma teka sapa sira loro wis sebagai utusane Rasulullah yaiku Nabi Isa. Awakmu rene tujuane apa? Niki cara bahasane kula sampean ngomong yen aku ki sebagai utusane Nabi Isa. Terus tujuanmu rene ki apa? Karo ratu niki ditekoki wa bimaji tukuma. Kala mangko nuli ngucap sapa Rasulaini ninat uka min ibadati malayas ma'u wa la yubsiru ila ibadati man yasma'u wa yubsiru. Rinat uka krona acak-acak sapa ingsun ka ing sira min ibadati ma pindah saking oleh ibadah maring brahala layas mau kang ora krungu walai basirulan ora ningali ila pindah ila ibadati man maring nyembah Gusti Allah yasmau kang ila ibadati man maring ibadah ing Gusti Allah yasmau kang midanget sapa Gusti Allah yusirulan mirsani sapa Gusti Allah. Niki utusane Nabi Isa loro niku wau cara penyampaiane begitu jelas tapi nggih ngoten niku musuhe wong sing penguasa yaiku ratu. Mara-mara piyambake ngomong aku rene karena ngajak pindah awakmu lho. Kok nyembah nyanggane brahala sing ra bisa krungu, ra bisa ningali, wis pindah ibadah nyanggane Gusti Allah sing sifate niki midanget ya mirsani. Akhire ratu niki merasa tersinggung kan. Merasa tersinggung. Jenenge wong duwe kedudukan iki kan ngoten niku lho. Kedudukan ini bahwa mengatakan aku ngene kok lagi ngeten pangkati Masya Allah. Kala mengkono dawuh sapa al Maliku ratu alana ana taiku tetep kadue sira loro ilahun utai pangeran duna aliyatina kan saliyane pangeran ingsun
Kala mongko nuli dawuh sapa si Rasulaini na'am nggih. Ilahun tuna aliyatuna. Bahwa utawi ilahun iku man Gusti Allah. Aujadaka kang wujudaken sapa Gusti Allah ka ing sira ratu. Waro bakalan ngopeni sapa Gusti Allah ka ing sira ratu. Wa aliyata kalan dadi pangeran sira sapa Gusti Allah. Ka ing ratu pangeranmu nggih kula gadah pangeran. Pangeran kula niki ya pangeranmu sing wujudne awakmu ning alam dunya iki, sing ngopeni awakmu ning alam dunya iki yaiku Allah Subhanahu wa taala. Muring-muring kang ratune sing membanggakan punya kekuasaan. Muring-muring. Kala mengkono ucap sapa malikum alkoman ngadeka sapa sira loro. Iwaman ngadeka sapa sira loro kata anggulo saengga ningali sapa sira loro. Kata anggulo saengga ningali sapa ingsun wi amrikum ing dalem perkara sira loro. Apa tapi aku mangkon wi ngetut bureni ing Rasulaini sapa nasu pira-pira manusa. Akhadhu huma mongkon padha nyekel bondo sapa sinasuma ing karone Rasulaini wadarrabu malan padha mukuli sapa sinas huma ing Rasulaini pisau ken dalam pasar. Ratune gak trimo ta wis persiapan anak buah niki wong lanang sing dadi utusane Nabi saloro niki diomoni karo ratu njajal ngadeka melaku ngadek lagi ngadek niat niki wis dikruyuk anak buah ratu wis gak karan kae langsung dibondo. Ngadek wis langsung digugruk dibondo. Bar digawa ning tengah pasar kan. Ning tengah pasar digepuki wong gak karuan kae. Jadi utusan loro sing utusan Nabi Isa kaya mekaten niku kan. Dikaniaya kalian wong kafir. Hanya begitu menyampaikan sesuatu perkara sing hak di hadapan penguasa. Setelahnya ya abot kan. Menyampaikan sesuatu perkara sing hak di hadapan penguasa iki taruhane nyawa kan. Taruhane nyawa. Contoh ngaten iki kalian Allah Ta'ala dipun jelendraken, dipun jelasaken bukannya hanya satu orang, dua orang, tapi beberapa orang andai kata menyampaikan sesuatu perkara sing haknya dari penguasa-penguasa tentu membawa risiko yang besar kan. Membawa risiko besar sampai taruhan nyawa kan. Taruhan nyawa. Kata bi'ahuma anas apa qaduhuma wadarrabuhuma fisauti wadarrabu malan mukuli sapa sinasumain karone Rasulaini fisauti ing dalam pasar. Wabi riwayatin lan ing dalam sijine riwayat Wabi riwayati Wahab lan ing dalam sijine riwayat Saya Wahab anak Isa teman satunya Nabi Isa alaihissalam iku kaasan ngutus sapa Nabi Isa hadaini rajulaini ing iki wong lanang loro. Ngutus ila intokiyatin maring negara Intokiyah. Wa tayau mangko teka sapa Rasulaini ing negara Intokiyah. Walamnya silama ora bisa kasil tumeka sapa si Rasulaini ilal maliki maring ratu. Tujuane karena arep nyanggane ratu diajak-ajak ibadahnya rasane Allah Ta'ala. Kalau sampai teko panggonane ratu dialang-alangi kaya mekaten. Pakolat mangko nuli Fatolat mangkoni dadi suwe apa muddatun mangsa apa muddatun maqamihima mangsane jumenenge Rasulaini. Akhara jaman kali metu sopal maliku ratu data yamin ingkang sijine waktu sedine dina ila sakra imaring ora-ora. Pakabaro mangko nuli takbir.
Pakabaro mengko takbir sapa si Iseh wadakaro lan dikir sapa si Seh nyebut sapa Seh Allah ing asmane Allah Ta'ala. Wa tiba mengko bendu sapa Malikur Ratu niki lho Kang. Saniki niki mawon cara dituruti. Rungu wong azan iki lek wong non muslim kan pegel deh Kang. Rungu azan iki tidak balik punya Allah. Ngoten. Rungu azan pakabaro wa dzikrullah Ta'ala. Wong kafir nggih wong kafir iki kadang-kadang nyambut gawe awon karoan wong Islam iki nggih ngoten. Nyambut gawe men leren salat. Awan salat, waktu sore salat. Kapan itu duit? Nyambut gawe kok tinggal di salat. Wong non muslim kadang sampai cara berpikirnya kaya mekaten iki. Wakabaro iki ora kok jaman saniki tok. Kat biyen-biyen. Bocah kene iki biyen ana jenenge Kang Bandi. Budaya nggone Cina, nggone Tokoli. Nggone Tokoli. Lah jenenge bar ngedole uli lek waktune salat zuhur niku arepe arepe wudu niku kan milake uline sik di sabun ben ilang uline mergo banyu ben iso resep. Waktu iki ya rada ngerti. Wudu. Ini seneni karo Cina. Kowe iki nyambut gawe nang nggon aku iki tak bayar. Diluk-diluk salat, diluk-diluk salat. Awan salat, rada sore saiki salat dasarnya. Rada sore saiki salat. Niki lajengan si Kang Bandi ini, Kang Pandi ini langsung pamitan metu. Aku ki gak nyambut gawe nang nggon aku ya ora paten. Terus pamitan metu. Pamitan. Lho, basa Kang Pandi pamitan metu niki lho Kang. Tukune bakul uli macet-cet sampai sak kukute. Nek kaya mekaten iki. Dadi ngalang-ngalangi wong ngarepe nglakoni salat nih sampai efek sampingane yang kepribadiane dhewe kaya mekaten. Padahal niku wong kafir, wong non muslim kan. Mulane ning kene riwayat surat Yasin iki antarane Hubeb An-Najjar kalian nggih ratune Yunani sing kaya mekaten. Pakabaro wa dzakarallahu ta'ala awadiba mangkonuli bendu sapa Malikur Ratu Pak Amaro mangkonuli perintah sapa ratu bikasihima kelawan munjoro maring Rasulullah ini wajul lidah lanten kepuki sapa kulo wahidin saben-saben wong siji min huma saking karone Rasulullah ini den kepuki mi'ata jaldatin kelawan 100 jilidan. Ratu punya keputusan Rasul loro iki nggih satu per satu kudu digepuki ping 100. Kaya mekaten. Ora nyapa-apa niki. Mergo ngajak sing bener. Ngajak bener niki lho Kang. Kowe iki aja nyembah Brahana. Brahana iki ya ora iso krungu, ya ora iso nyawang. Pindhao nyembah nyang sing gawe awakmu. Sing sifate iki ya mirsani ya midhanget yaiku Allah Subhanahu wa taala. Omong kaya mekaten iki kan resikune ini digepuki kaya mekaten. Neng kene adapane wong sing non muslim kaya mekaten. Satu persatu dua orang iki digepuk niki ping 100 kan. Mi'ata jaldatin faqalu mangkon padha maca sapa sinas kadipal mursalani. Ngoten mawon kalih doya-oya iki wong doroh. Iki wong ngapusi. Padahal nggih hak ature Rasulane.
Ya Allah kadipagara sapa mursalane utusan loro utusane Nabi Musa loro waduri palanten pukuli sapa si Rasul ini bar ngoten Pak Asum mabasa mongko nuli ngutus sapa Isa Nabi Musa alaihissalam Raisul Khawariyina ing pengarepe kaum Khawariyin wa utawi Raisul Khawariyin iku Sam'un jeneng Sam'un wis perintah ala asari ngatasi nyusul maring Rasulullah ini ala utusane Kanjeng Nabi Adam loro nyanggone ing Tokiyah seakan-akan gak iso berhasil terus Kanjeng Nabi Isa niki perintah karo Raisul Khawariyin susulen beritano piye jajar suwi kok gak balik-balik kaya mengatakan suwi gak balik-balik akhirnya nggih disusul karo Sam'un tapi Sam'un zaman semanten harus mengenal politik yang jujur politik tapi jujur Sam'un bisa berhasil tujuannya wa Sam'un ala asarihima mulana Kanjeng Nabi dawuh nggih man la ya'rifu siasat akalau siasat siapa orang yang tidak tahu politik maka dia akan termakan politik ngerti karo urusan politik supaya dingin jaga awake gak terkena politik. Ngaten. Kanjeng Nabi sampai dawuh kaya ngoten. Wis kadene sampun. Peristiwane sampun diperodene Nabi Isa kuwi mekaten. Sampun begitu mendalami ilmu politik, tapi dia tidak melakukan politik. Ke politik dia asal mulane gurune iblis kan. Iblis. Wa Raisul Khawariyin. Kaya dene kula upamane kula sampean mengetahuano antarane bedane lengogas karo Indrin. Mengetahuano antarane bedane ngene jauh uyah karo upamane putas. Nah, padha lembute antarane uyah karo putas dan enggak bisa diperbedakan ya. Kowe ruwo kowe lek gak ero antarane bedane putas karo uyah, kemungkinan besar awakmu arepe kleru nggih, ngerayuk putas. Kaya mekaten, kalau terjadi ngerayuk putas, dirimu akan menjadi bahaya. Kaya mekaten, mulane mengetahui politik sangat begitu penting kan untuk menjaga keselamatan diri. Jangan supaya terkena politik. Summa ba'asa Isa alaihissalam ngeten iki. Raisul Khawariyin. Iki pengenal politik untuk menjaga keselamatan diri sendiri. Wa utai Raisul Khawariyin iku Sam'un jeneng Sam'un ala asarihima. Ing atase nututi maring Rasul ini. Padahal mangko nuli mlebu sapa Sam'un hadil baladati ing iki desa. Mulane Quran dawaken fa'azzazna bisa lisin faqalu inna ilaikum mursalun. Sing dimaksud fa'azzazna bisa lisin di Sam'un. Ini memperkuat orang yang ketiga yaitu Sam'un memperkuat yang ini Rasulullah ini menjadi utusan 3. Setelah menjadi utusan 3 sangat begitu kuat. Azzazna kalian otak begitu dawakan. Wa Sam'un ala asarihima padahal mangkonuli mlebu sapa Sam'un adil balati iki negara amutanakiron kali eta ora ngerti. Jane koncone Rasulullah ini ke Sam'un ini, tapi pura-pura enggak kenal. Berpolitik sing kaya mekaten. Kaya gak kenal. Terus ngomong-ngomong kalau asal tukang jodoh penjara. Terus satu tempung bawa panganan. Pada alasan aku kepengen sedekah.
yang ada wong sing nang penjara. Dipersilakan masuk. Akhirnya nggih saged omong-omongan karo Rasulaini. Rasulaini sing penjara. Tapi sing sampun masih begitu di luar, tapi nggih itu ada taktik ya mekaten. Motan akhiran fadhaba mangko nuli budalan sapa si sampun irasi jeni maring panggonane kunjara. Kunjara. Pakola mangko nikau sapa sampun sujani maring tukang jaga penjara. Uli tu ngarepaken sapa ingsun an atas sedekah yen to nglakoni sedekah sapa ingsun alal mahbusina ing atase pira-pira wong kang padha den wong kang den penjara. Biadi sedekah biadi arep pati kan iki kirati sumata kala mangko mlaku sapa sampun kasih jeneng ing pakunjara asih jeneng ing pakunjara utawa tempat kang den gawe menjara. Asih jenah ing panggonan kang den gawe menjara kene. Watalan teka sapa sampun ing dalem ana sandinge Rasulaini. Wasalalan takon sapa sampun an khalihi saking tingkae si Rasulaini. Pakolalan ucap sapa sampun kang ajil tukuman. Teman-teman kesusu sapa sira bil amri ing dalem nglakoni pira-pira perkara. Palam tak kuda mengkora kelengala sapa sira al-amra ing perkara bil rizki kelawan alon-alon. Kalau sampun Rasulaini nang jero penjara niki diseneni. Awamu melakukan sesuatu itu serba tergesa-gesa. Serba tergesa-gesa. Gusto. Sing dimaksud sampun serba tergesa-gesa niku ucapane si Rasulaini nyanggone ratu langsung. Aku rene tujuanku ngajak awakmu nggih supaya awakmu ku ora ibadah nyanggone brahala sing gak iso krungu, ora iso melek niku wae. Iki sing diomongne karo Qad ajil tukuma bil amri. Tergesa-gesa alamu ajak-ajak secara langsung sing kaya mekaten. Kalau sampun diupamake cara sampean bulan bayi langsung mek bulan sego. Mbok yo ngerti nggih wong bulan bayi iki ya kudu sik jenang sing lembut ngoten. Ora kok langsung diwehi sego karo tempe goreng kali basane. Gedhet nek weteng tok malah dadi lan matine bayi. Menyampaikan yang ngene tatanan agama niku nggih ngaten dipun lihat penampinipun, dipun lihat wong sing nampa niki piye. Kira-kira sampai pemikirane dugi semanten apa dereng. Lek dereng nggih dipun nggih padosaken tatanan-tatanan sing kira-kira niku segera bisa diterima oleh pendengar. Wasalaan kalihima wakolan daw sapa sampun kot ajil tukuman teman-teman kesusu sapa sira loro bil amri ing dalem perkara palam tak kuda mengkora ngala sapa sira loro Rasulaini al amra ing perkara piri kelawan alon-alon pakot asbah teman-teman serupani sapa sira amrukuma. Papat asbah teman-teman rupane apa amrukuma perkara sira loro amra imraatin ing perkarane wong wadon lam talit kang durung bisa mbayi sapa si imraah bisa babia ing dalem tingkah nome si imraah. Awaladat mangko nuling lahiraken sapa imraah fi akhir umriha ing dalem akhir umure si imraah waladat ing anak lanang. Parodat mangko ngarepaken sapa imro'ah antakabaro ing dadi gedhe sapa waladula anake si imro'ah di zamanin ing dalem zaman kalilen kang gedhe akhire Pak mangko awe mangan sapa imro'ah ing bayi khuzat ing roti wal maulud utawi anak kang den lahiraken kulayak ribu durung ngerti sapa si maulud kaifa kali kaya poya guru mangan roti sapa si maulud. Akhirnya ya bapak kiaman kali jadi tetap utuh opal khusus roti
Bibadnihi ing dalem wetenge si bocah bayi. Amisalu kumamangka te contone sira loro iku misalu adi padane iki imro'ah. Amal sami tuku mangaturaken krungu sapa sira yen anal ujrata temen sedune sifat kesusu-susu iku minasaiton setengah saka perbuatan seton. Wataane utai alon-alon iku minar rahman setengah saka sifat Gusti Allah kang anggere sifat ar-Rahman. Suma kharaja mengkoni metu sapa sampun minas sejenis saking penjara. Baca alam mengkoni tumandang sapa si sampun yu asiru kali kang ngancani sapa si sampun khosiatal maliki ing tukang ladeni ratu. Hatta sausenggo dadi aring bi sapa si sampun bi kelawan ya Allah bi kelawan khasiatil muluk sampun gak secara pelan sing nyedeki nyanggone wong sing biasa ngladeni ratu sapi karo sing ngladeni suwi-suwi apik karo ratu apik kisane suwi-suwi ngomong berhubung wis dadi apik ngomong secara pelan-pelan. Akhirnya keberhasilannya bisa masuk yang agama Islam. Beb An-Najjar ngajak nyanggane ratune kaya mekaten. Tapi nggih ngoten niku dua orang sing dadi utusane Nabi Isa kon dakwah cara bahasane ajak-ajak membayang ngersane Allah nggih sampai kurban kaya mekaten. Karo-karuan. Kata asau bihi parofa'u biasa ini Amrozi orang kok ajak-ajak perkara sing apik paribasane langsung emosine ngebom del jadi masalah kan mulane apa-apa niki harus taktik istilahipun secara pelan engko ya ben iso berhasil yo gak mandoroti nyang awake ngoten ora mandoroti nyang awake cara bahasane wong kuno itu golek iwak ampreh berhasile banyu gak butek iki piye ngoten banyune gak butek tapi berhasil ya carane pelan-pelan kan kudu sabar dibesani utawa diponcang pancing. Ngoten. Lah tergesa-gesa kolam teko diyuri biyur tuh. Gak karuan. Mergo keemosiane gede. Nggih ngoten niku. Bisa-bisa sampean ora ketok iwak malah dipatil iwake. Mergo sampean jegur biadu-biadu ning blumbangan dari pasar. Warfa'u khobaruhu ilal maliki fada'a warodiyah asrotahu. Mana kini dipundhaken sampun seorang yang sudah begitu mengenal taktik politik akhirnya pun begitu mendekati nyanggone ratu gak sekaligus mendekat dengan ratu tapi mendekat yang orang yang dekat dengan ratu sing biasa melatih ratu. Lama-kelamaan roh simpati sampun seorang yang dines sing wong sing temen pun lama-kelamaan dadilan kenale dadilan bisa menyampaikan tatanan agama disampaikan yang gene ratu nila kata ansaubihi kata ansau sehingga dadi aring-aringan sapa si sampun bi kelawan sujane khasiatul muluk para Pak mengko nuli ngaturaken sapa si khasiatul muluk khabarahu ing khabari sampun ila maliki maring ratu padahal mengko ngundang sapa ratu ing sapa ratu padahal mengko ngundang sapa ratu ing sampun waradhialan ridho asratahu ing nyeruwangi utawa ngancani asratahu ing ngancani maring ratu wani salam dadi aring bisa sapa siratu iklan kekancanan sampun wa akramahulan mulyakaken sapa ratu ing sampun
Sumakala mengkoli dawuh sapa sampun lamane si ratu data yamin indal sijine dina. Ayu al malik balaponi annaka hubista abijeni. Ayu al maliku eling wong kang dadi ratu balaponi tumeka ingsun annaka temestine sira iku kapastu menjara sapa sira bisijeni ing dalem tempat pakunjaran rajulaini ing wong lanang loro. Padha batu mangkone mukuli sapa sira ing karone rasulaini. Hinada awaka semangsane wus aja-aja sapa rasulaini kae sira ila ghairi dinika maning saliyane agama sira. Wahal kalimatu kuma mengko ana ta ya Allah buktine si rasulaini wahal sami talan ana kumu sapa sira kala huma ing pengucape rasulaini. Pakola mengkoli dawuh sapa al-maliku ratu la ora. Pakoda kala teman-teman ngaling-ngalingi baini dalam antaran ingsun wa baina dan kemalan ing dalam antarane mengkon rasulaini apa sing ngaling-ngalingi kodopi sifat bentuk ingsun. Kala mengkoli dawuh sapa sih ya Allah samun kala mengkoli dawuh sapa samun pain ro'aita mengkala meningali sapa sira maslahatan ing kebagusan ida aruma mengko ndamel sapa sira rumah ing karone rasulaini katanatu asangga katanatu senggo ningali sapa ingsun alama ing atase barang intaku makang ana sandinge rasulaini pata mengko teka sapa si ratu bima klan gawa pata mengko teka bima kelawan gawa rasulaini sapa al-maliku ratu. Pakola mengkoli dawuh sapa ratu lama pakola mengkoli dawuh lama maring karone rasulaini sapa sampun man utai sapane wong arsala kang ngutus sapa sira kang ngutus sapa sonan kumae sira loro ilahuna ing dalem kene-kene panggonan ola mengkoli ngucap sapa sira rasulaini Allah alladzi khalaqa kulla shay'in sing utus aku iku Allah Gusti Allah alladzi zat kala kang mustadiaken sapa Gusti Allah kula saene sakabehane suci-suci wale salat ora ana laukat Gusti Allah posaripun kang madani summa kala mengkoli dawuh sapa sampun sapa nyipatana sapa sira lana maring ingsun sifat ing sifate Gusti Allah. Pakola mengkono ucap sapa sira Rasulaini ana utusne Gusti Allah taala iku ya alu agawe sapa Gusti Allah maes kabehane barang ya saukan ngesane sapa Gusti Allah wayah kumulan hukumi sapa Gusti Allah maing barang suyuri tukang ngesaken sapa Gusti Allah sumakola mengkono daun sapa sampun bama ayatukuma wamalan iku apa ayatukuma utawi tetengere sira loro baik menjadi utusan. Kala mengkono dawuh sapa Rasulaini ma iku apa ya tamanau kang ngarep-arep sapa sira ing ma sapa ya tamanau kang ngarep-arep ing ma sapa al-maliku ratu Rasulaini niki ngomong karo Ansamun jane ratu iki sing dipingini apa lho wis apa kepinginane kon omong aku tenan kepinginane ratu niki tibane ratune niki duwe anak wuto asli kan. Mripate ket lahir niki gane rata kaya bathuk kabeh. Karoan Rasulain niki didhawuhi. Kowe anakmu sing gak duwe mata rata iki. Lek tak wehi mata sret awakmu gelem iman karo aku sebagai utusan Allah. Gelem. Lah, kalau Rasulullah ini lho wajahe bocah niki diusap. Nyigan terus ya enek mripate. Wis asli utuh. Idepe, alise dadak kupul. Kaya mekaten iki. Akhirnya kejadiannya ratune ini jadi iman ya. Masalahnya roh kenyataan orang kok megol sitok anak ratu tok niki ya. Setelah ngoten anak buah ratu niki bodoh ikut serta iman kan.
nyanggone ratune nyanggone Rasulaini. Mergo nggih taktik politike Sam'un utusan yang ketiga fa'azzazna bisa lisin faqalu inna ilaikum mursalun. Setelah diperkuat utusan yang ketiga baru mengatakan yang secara jelas inna ilaikum la mursalun. Aku tekonya awakmu ki sebagai utusan Allah. Ya Allah anau yaf'alu ma yasa'u wa yahkumu ma yurid summa qala sam'un wa ma ayatutuma qala ma yatamannahu sapa al-maliku wa amara mangkoni perintah sapa al-maliku ratu hatta jauh sehingga teka sapa kaum bigulamin kelawan gawa punakawan matmusil aini kang den tuplek mripate wa mau di'ainehi utai wa mau di'aunehi utai panggonan mripat loro si gulam iku kal jabati kaya dene bathuk rata pamasalah mengkora leren-leren sapa Rasulaini kuyat wani kang donga karune Rabbah ing Gusti Allah kang dadi pangerane Rasulaini kata isapa sing dadi sigar apa mau diul basoni panggonane mripat. Ya Allah Pak Kodama kau ngalah sapa si Rasulaini tidak kota ini kelawan bundar-bundar loro minatini saking hidup wawada mama kau ngelakan sapa Rasulaini rumahin karuni cak kota ini lihat di kota kayu dalam ya Allah lihat di kota kayu kota kayu dalam batase melenge batase melenge si ulam masorota mengkoli dadi apa si karune kota ini ana kumutakolita ini kang molak-maluk karune yo wis kang bisa ningali bima kelawan kota ini kata ajaba mengkoli dadi bunga sapa maliku ratu apalah mengkoli dawuh sapa sampun lil maliku maring ratu in sa'al ta'ala menolong jaluk sapa sira min aliatika saking pengiran sira atas nasa yang gawe sapa sira sunan ing penggawe mislah ada ing padane mengkono penggawe ini Rasulaini kaya kuno mengkono sapa kaketi sira pasar mulya bali aliatika lan mulya sapa pengiran sira. Apalah mengkoli daun sepal maliku ratu ya sampun lai saurana liket bisun angka saking siro apa sitrun perkara kang den rahasiaken maktumun kang den umpetaken ina alihatana teman sakini pangeran ingsun ala dirupane pangeran utawa ala dirupane sesembahan kan Allah dirupani sesembahan lah nak butuhkan nyembah sapa Allah patung-patung ini kan inna ilahana teman sakune sesembahan ingsun Allah dirupani sesembahan nak butuhkan nyembah sapa ingsun kulayas mau ora bisa krungu wala ibsurulan ora bisa midan ora bisa mirsani wala yang taulan ora bisa nulungi wakana lan ana sapa sampun ila dakola indal nalikani sepu sapa almal dakola indal nalikani sepu sapa sampun almalika ing omahe ratu ala asnami ngatasé pira-pira brahala yada kulo mlebu sapa sampun pitukuli lan mlebune ratu wa yusalli lan maca selawat sapa wa yusalli lan salat sapa sampun kasiron kelawan akeh sampun politike nggih ngaten lek ratune mlebu nyang tempat sesembahane dhek ya melok mlebu tapi nek kono salat wa yusalli kasiron wa yatadarru salat niki kangge tentu ruku tentu i'tidal tentu sujud tentu i'tidal tentu sujud maneh tentu ngadeg disangkane ratune niki ya nyembah yang ini brahalane tapi sampun kan salat yang ngersane Allah Subhanahu wa taala ya Allah ya sholli kasiran
wa tadarru lan dadi dipre sapa sampun kata donu saenggoni kata donu saengga padha nyono sapa kaum ana sampun iku alami ladinin ngetokake agamane si kaum. Muga piye apane dhek iki nyangene tempat sesembahane sampun yo melu. Pengen kono dhek yo mau meneng terus salat. Apa lama kane ngucap sepal maliku ratu di Rasulullah ini malik utusan loro. Bar pengerah utusan loro sing ning penjara niku melalui taktik politik sing bareng. In kodaro laman kuasa sapa ilang kuma pangeran sira loro ala dirupane Gusti Allah. Ngabudan aku kang padha nyembah sapa sira loro Gusti Allah ala ikhya amwat ing atas sing uripaken pira-pira kang mati amana iman sapa sun iklan Gusti Allah. Babi kumalan kelas sira loro ola ilahana qadirun. Ola mongko nuli ngucap sapa Rasulullah ini ilahana utawi pangeran kita iku qadirun kang kuwasa ala kulise ing atase sekabehane suci-suci. Ala kulise ing atase sekabehane suci-suci. Bakola al-maliku. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.